Bagong kita ki Petra ki wis metu ning tempat pemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petra mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikrontrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petong, tak glejak. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa boya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan ayo ada nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti preksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayake menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Rada kados pundi ala konangan karo wah gendhik siji iki wah Petra ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi peran manik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang tempat kepanasan terus pundi Dik nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten ki mawon kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong ngaten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulun kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suta blak kotang terus terang ateneh genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ora ana wong saru kok mengiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niku uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa ngoten niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dume panjenengan Semar urip ning Nadyapada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Ora deng kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar.
Modal kabeh sisa. Pak goreng kai Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantos malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kaya anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger nang kayangan. Mastu nama sidam sekaring bawura langgeng ngilang ngawi gena mastu pun nama sidam mastu iwang jagat karo masinan tondo kawisane bisa panjang kunjung pasir lagi jeneng nggih negari ku ditengke iki malah janturan iki ngapa saiki wah wong ilahe iki sebutane para dewa aku ya iso nang wong ilahe sekaring bawana langgeng sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kalih Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal warisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal warisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non. Waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluan-keluan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Iki kok anake sing ngomong papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, ra trondolo tenan kowe. Sumok malah aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Lewang adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Pelem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nang penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo.
Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk kowe tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep adem nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya. Kerubutan para dewa. Bocah iki ayo suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa jauh radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayanan. Luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo, kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Ledan. Iki gak bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucat ki piye? Apamu kapan kowe? Lendange tak kesrok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdoya e. Nek mung digendhong e, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku. Weh, ya mati-mati. Wae Bagong gendong. Wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep Pukulun Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Pukulun Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titeknono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Tunututi lamun katututan
lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelarira wang-wang bener kandhamu Igong kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa dewa ya iso ngapusi ha iya ngati-ati lho Tru rasa kuwatir Go aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak jare bapak aku digdaya tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah ngati-ati heeh malah kowe wae sing ndelik ngapa kowe disebul to nadyan ora disebul dening bapak tak cobane aku nek mungsuh dewa Tru menang apa kalah kira-kira ketoke kalah apa aku ora disebul kok ora masalah men kalah ya men ya wis diantepi ya Le diantepi bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra ya pitruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya pitruk tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi sing mburi sapa Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget ya, Gong aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Ha ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ha nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa, aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali. Kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh.
Gong, cemplunge Kawah Candra di muka. Ora apa-apa ndung adus wae awake dhewe. Kawah Candra di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah Candra di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulih. Lho kok aja mulih to? Wis wajib tak paneni kok mulih. Ora usah wedi, Truk. Kawah Candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku mung ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula ten boten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula boten mantun. Nek gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula nek kepengin boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Dewa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak le ajeng bangun karang kadempel kok pukulun. Disebul ndase. Ikong. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane iso omong ngono iki lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedhe pasane mati. Apa piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Ya. Nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petru, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, iya. Arep wani karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu buri iki lho jurang iki lho repat kepanasan iki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu Kulon kula sing nyunaken pangapunten Petruk bali ora bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener.
kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipunimba lan perem pertunggu jiwa. Iki adewe tekan omah isih diunek-unekke bapak. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak dikongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Heeh. Mesti ora. Iki nggih pun Pak. Bangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis kok modar ning kene ra apa-apa Le. Mati caloro diwujudi ya Le. Ora apa-apa wis. Anakku isih cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe nek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degumu mlocot ora. Kowe iki senengane. Kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja-aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut paton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sopo Gong? Kancamu po? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giring ae to. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta wae Le. Hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Truk? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo! Petruk. Kancamu aja. Ketarane. Engko iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Kok ana tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae, mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Kok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora.
Pedro, aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ra dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Coba itu. Petro, Nun. kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk ya? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, Ha? Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Masih apa Asih? Nek Masih tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampeyan pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. ayo, amuk kula mata, saya ngerti angin padha wae. Ayo, tunggale rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah,
dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, Yana Dipati nganglang jagat. Ayo sedul modar. Nek ra Prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mek ngomongi ya ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong rek ngandurno ki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek grek kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karan galuh. Wah, seneng. Ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikala dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Pukulun Yama Dipati ya. Kowe ngorak-arik para dewa. Ora minggat jebol nyawamu. Mangsa bisa nglawet tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali. Iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau Dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan mengedha-edha iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ayo wong tak jambak kok tak pejet kala menjinge ngono. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu Rahmat.
Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan limo kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Pungulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara inggih manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane angka loro rusuh ana bojone angka telu rusuh ana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mungkal yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandhara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken dawuh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada lho nggih ngestakaken dawuh iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa e, Gong? Jarike tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangkaning dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis ngono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis tutuk mangolir gua sela mangling
mengolir gua sela manglen. Oh, Petro. Dalem, Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Malah ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikul Narada, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad, pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro. Marayana semuriris eko balik titiyone Kakang Semar aku ingkang sowan matur nuwun Den Ndara Punta Ndara Werkudara ya Semar iya Kakang Semar enten apa kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal bangun desa nggih apa pancen bener mengkono nggih leres malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipanirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Iwang Pikulun Bathari Sri Dewaning Boga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa boten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuringking tanpa pepindhan Kyai Semar. Ya. Petro ngapa? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lewatan Diagung Pangasami ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tebah Siti Sekul. Binunteling kron klopo. Apun to ambu bilih wonten lepat kula nggih krungu jatur sanipun Bapak Semar. Iya nggih wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karangkadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petro? Wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene endi Semar gerak-gerake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah iki. Kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ladala sapa Raden Janaka
Peranganing Pandhawa kowe sapa Degya kala jajal werka. Jajal werka ya. Ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu. Ayo. asline kaya udu buta to. Wong kudune tandung tang tang ndung ndung tang tang tandung tang tang ndung tang tandung tang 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 jreng tata nek guntak kok ngene kok tang tang ndung tang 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 ndung tang kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, randake Semar ora. Geger, Pak. Oh, piye? Ndara werku Ndara Janaka kalah. Pak. Oh, piye? Ndara Janaka karo Ndara werku Ndara kalah. Terus iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk, gulung-gulung kaya ngono ae sawah Tegal rusak kabeh. Wah! Ham. Oh, demet iki. Turu to. Bagong gugah bapane digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petro butane ndi kae lho tak deloke Semarika den mrayitna semuriris seka balik titiyani Gandayani buta wae ora galak Ndara werku Ndara dicokot Ndara Janaka dicokot ora garang iki. Kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa. Terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko rak buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domongi ya.